koyo ngit. Aduh. Ayo tonton keluar men belum laku ki ya ampun. Iya iki wis banter nanjak ki lho. Buru banget. Nah, sowi menulek kaya. Iya. Aku mau kaya undur-undur lho iki. Ya sabar lho. Wedok jak ngarep cepet kok angel kok ya mbuh. Ngarep cepet iki kan aku selar mancing lah kok malah. Alah rasa sabaran men. Duh. Wong kok lho. Ton ki ning endi ton ki? Aduh ya Allah, malah kepleset. Aduh. Ya Allah. Lah kowe iki lunyu lah. kan tidak kerja cepet malah sowi men lho lakumu ki. Lah lunyu darane delok. Lunyu aku lho ora kepleset kok kepleset. Lah piye mbok aku ya karo kowe iki. Dijak mlaku megawe cepet lah kok iso buru-buru kerja ki sing cepet. Jenenge malah kepleset iki lho dalane. Aku ngrasane kowe iki. Wong megawe kok iso ular kulur kaya